wis tak kandhani, hati-hati nduk jawabe wis ngerti. Nanging nyatane saiki ngrowang-roweng keton tipe mburi. Asem manis rasa jambu nongko mateng jarene ra legi. Nyatane wis ketipu, seneng ra seneng kudu dilakoni. Hati-hati nduk jawabe wis ngerti. Nanging nyatane saiki ngrowang-roweng keton tipe mburi. Asem manis rasa jambu nongko mateng jarene ra legi. Nyatane wis ketipu, seneng ra seneng kudu dilakoni.